Mic-nya sudah. Ayo. Piye to ki lungguh kok dora nyauti mic dhewe. Oh ya wis tak ngiris pantes karo sound system. Lah, itu ndapuk, Nah. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, matur nuwun lho sampun dikancani. Nggih. Heeh. Enggak. Sajeke urip nggih nembe niki nyusul jenengan Mas. Wah, sami. Oh, iya Kalau to. ngidolake Mas Akbar pun dangu. Eleh. Nek nembe niki keturutan ningali Mas Akbar. Kula nggih kok. Lho nggih nembe niki. Jenengan jan nembe niki. Nembe niki kula seneng Akbar iki wayangane. Ketara saomah kok ketok ora pati. Ketoke ra akur Mas. Mboten. Lah mau aku ngomong karo Mas, aku meh daftar gawe Akbar Fans Club Korwil Medion. Gak oleh kok karo Masmu. Aja. Piye nek ngomongi nyauri Masku piye? Saya aja bawa pisah. Heeh. Jagong nggih, Mas Edo nggih. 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 Buwuh, Mas. Oh, heeh. Waduh dhewe lho kula. Lho jenengan no adoh dhewe Mas Lah, Anggit, nggih. Mas Anggit Karanganyar. Ing Karanganyar kuwi Bimo yo ngudangi sing nang Wonogiri kok sing ning Nganjuk. Wah, le ngalang poh jan tole tok Mas niku baline ning tol nah ya, Gong. Sik to sing ngetol sapa? Jare bareng Bagong. Anu Iki mau nyepur karepe. Heeh. Ketinggalan sepur akhirnya grab. Kan jare mobilan karo Mas Bagong. Weh, niku wau ki critane niku nurut kula kok niku. Sing nunut sapa? Mas Niku. Anggit kok awakmu kok Niku. kok serokan Enggak pas muni yo. ketemu. Padha kok salone gelut nang kene wae. Yo. Umang samu. Wah, eni. Ya lagi ki lho dalang kok nunut dagelan. Ya ora apa-apa malah Jenenge buwo. Nah, ya Bu. Lah aku ya buwuh. Lah iya. Heeh. Mas Edo, Nggih. Mas Anggit, Nggih. Mas Badar, ya, sing baku panjenengan bertiga ndongakne nopo. Lho, ki kurang siji to, Mas apa to ki sing dorawuh? Mas Wahyu Don enten Kalih? saking Jember. Saking Jember. Kali kanca-kanca. Oh, lho Ampun. boten mriki pisan. Apa nonton bal-balan, Mas? Monggo lho Mas Wahyu mriki lho adoh-adoh. Ayo dong, mriki pisan Nek pun. mantene sing ditenggo wahyune lho, monggo mriki. Wahyu Judu, monggo Mas. Ndonga napa Mas Edo, Mas Anggit, Nggih, Mas kula Badar. rebat cekap mawon semoga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Mawon. Kalih napa pesen kula setunggal aja nganti pegat niku. Amin. Niku sing baku nggih Mas Edo nggih. Lah nek nesu-nesu ujung-ujunge pegat ya padha wae. Mas Edo ndongakne terus paring pitutur ning manten wis sak pase mergo sudah membangun rumah tanggane sukses. Dengan nikah pun pinten tahun Mas Edo? Kula 2018 Mas. Sampun nikah nggih. Nggih. Sakmenika pinaringan kanugrahan putra pinten panjenengan niku? Alhamdulillah kalih Mas. Niku saking istri pertama Mas. Oke. Setunggal mawon Mas. Oh, tunggal mawon. Satu untuk selamanya nggih Mas. Nggih. Kula wong adoh ora ngerti apa-apa lho iki. Nggih, kaya aku. Yo, terus Mas Anggit. Lah aku ndongakne apa aku rabi wae urung kok ndongakne. Loh, jenengan yo ndongakne no Oh, kabeh nggih. sing rawuhne ndongake. Nggih, Mas Bimo, Mbak Sri, semoga menjadi pasangan yang bisa saling mensurgakan satu sama lain. Amin. Wah, mensurgakan. Dengaren tertib rame. Cekaos Mas Anggit. Yo tertib ngono ya. Tertib. Mas Badrun, Mas Badar. Nggih. Kula mboten badhe ndongake. Lah Wong kula nyapa ora ndongakne? Ndongakne kancane ndonga ya ndonga no. Sami kalih Mas Anggit kula ya durung palakrama. Kula namung nglarifikasi pengendikane jenengan wau. Bab napa niku wau? Bab tutur-tutur ngendika wau lho Mas Anggit. Nggih. Jare akeh dulur ki akeh rejeki. Nggih. Lah aku akeh dulur kok akeh diutangi lho. Akeh dulur malah akeh sing apa? Akeh sing utang kok. Oh ya. Jebul rezekine sing ngutang ngono lho Oh, Mas. rezekine lah kan meleh. Lah ya ngono to Mas Karis. Nggih. Masalah rumah tangga ora usah melu-melu. Iya, irete beda Mas. Wong Kowe nganjuk. ngopo ning kono ning kene lho Mas. Iki Mas Edo iki calon ketua Pepadi Indonesia Mas. Oh iya. Amin, amin. Amin. Wayange pun 3 kotak niki versi napa? Tegal nggih enten, versi Klatenan enten, versi Solo nggih enten. 3 kotak niku wayang Mas Edo sedaya. Nggih gek saking dalang-dalang legend. Wah, luar biasa. Mas Anggit niku nggih ngoten. Pinten kotak Mas Anggit? Piro Mas? Si Niko enten setunggal Ngono ngitunge suwi. Itu musuh. Siji gur mbok doli ae ngono. Cerita tawake ae.
Lah malah wis mbok sudo setengah kotak no. Terus tak tawakne rene kok. Wis to. Arep tak tawake Mas Edo sirku ki. Ora apa-apa butuh ya Mas ya. Butuh ora apa-apa. Ora apa-apa nggone dhewe Wis dhewe santai no kene len. Aku ya santai no. Apa? Wayangan gayeng ya warungan jikuke ya nggon aku. Apa kuwi? Ciu. Oh ciu. Lah wis elek. Bakune ndedonga. Ndedonga napa, Mas Badar? Sing penting temanten kekalih tansah pinaringan wahyu. Amin. Nggih sing Mas Bimo nggih dalange saya moncer. Amin. Gurune nggih saya lancar. Amin. Nek ndelang moncer teng Wonogiri mawon mboten usah teng Nganjuk. Lah. Yo ngono kuwi wong. Kowe tekan ngono aku ya meneng ae kok nyapa. Aku yang cacahan ngulon tak keprok sana. Piye? Ora ngono kancane anu kok ora oleh. Wong kok uri ngono kuwi. Modele dikukoni. Aku arep nganjuk ya ora sida mergo cah iki sitok iki lho. Kok iso? Wah, ya ngono kuwi. Kula anu parani kok sing nanggap. Barane sing nanggap. Kula mawon aku. Ora ding ora tak. Ora. Aman Mas Akbar niku adik tingkat kula dan isi niku nek Ceritane Mas keapian kowe tapi. alah Aja elek lho. Ya ya Cerita Mas, apike Cerita. Mas Akbar critakno sing apik. Wah, aku bagian cerita sing elek, iya to. Mas lho kula ora nek sing apik Mas aku. omah kula niku teng Mas Anggit Karanganyar niku wirawiri wis kaya omah dhewe. Saestu niku Mas Bimo nggih ngoten niku lak seangkatan. Mas Akbar niku nek bar kuliah ngoten turune teng nggen kula mbok nganti nglilir bengi men paribasane nganti isuk ya teng nggen kula mangan ya melu kula napa-napa melu. Cek modelmu ki apa to biyen ki jane kok mung nunut ae. Aku cek miskin biyen. Saiki mulyane luar biasa. Lah ngene Anggit kok kemule putih. Wong Anggit ki ning Anggit iki kemule biru kok. Foto kok kemule putih. Lah aku ning ndi? Kuwi ning ndi? Solo bagian ndi? Karanganyar bagian ndi? Mi aja kon omong. Mas Anggit terusno Mas. Mas Badar iki kaya ngono ya diomongi iki lho. Nggur perkara sak kembel iso viral lho iki kok. Wong kae genah ora omah ngono kok. Napa? Wong genah omah 48 ngono kok. Malah dicethakne. Iki bakune do buwuh mriki niki jagong Mas. Jagong. Nggih, do buwuh urung niku wau. Sampun. Kok lali kadung jagongan gayeng lali ora nyumbang. Tekon Dimas. Seniman niku lino lho Mas ngoten niku jagong ngene kancane jagongan gayeng kepethuk kancane lali ora nyumbang. Niku lino ngoten Terus niku. mulih ngono. Mulih lali. Ning dalu niki alhamdulillah Mas Edo, Mas Badar, Mas Akbar. Niki Mas Bimo dalu niki mboten nampi sumbangan. Tenan to kowe kok Saestu dedeg-dedeg iki mangawur. sing nampi sing wedok. Lho ya padha ae. Ngoten lho. Ya iya Mas Bimo sampeyan. Mas Badar, Mas Anggit menika sampun kula anggap Mas kula piyambak. Oh ngaten. Lho niku kula diparingi gunungan lho, maringi kok gunungan teng kula. Oh sing kagem sahabat panjenengan Lah niku. niki JB iki jati budaya. Weh. Wah, isih mbok openi ae to bar. Tak openi lho. Wah, takone mulih ndi ta? Apik lho niku Mas. Apik ngono ta. Dapite pun ceklek ping pinten niku, ya to. Oh iya, enek neh wayange. Apa? Lho wayang Mas Anggit akeh ning kene. Sik to. Emang kok ngelokne aku, jare mangan nunut kono. Wayang kuwi lho akeh ning kene. Apa neh? Bathara guruku tiris. Ora kowe dikekke apa bayar? Oh, iki yo ngene Mas Anggit. Oh. Lah kuwi daganganku kok mbiyen kok. Koyoke tau roh nang Facebook aku. Kowe ngetak-ngetak aku saiki kirim ngono to karomu iki jane iki. Ora. Alhamdulillah kanca-kanca senimane pokoke paringi mulya laris ya to. Ngono lho. Tapi nek iki sing ngedol gak Mas Anggit. Udu aku. Sing dalang teng mriko. Heeh, dalang kono kae. Nggih, terus Aku. Wis pokoke ngoten niku, jenengan ya laris ngono mriki ya laris. amin. Ya dungane wae Mas Anggit muga-muga ya ndang ketularan Mas Bimo, ndang entuk jodoh. Amin. Kok anggere kowe Yo dadi- jenengan barang kuwi. Kok Aku lak wis tau ndek bojo. Ale nak digondol kancane. Ya sedekah. Oh, sedekah. Umum teng mriki nggih umum. Kere Umum malah ngoten niku, disiarke. mboten apa-apa. Wah, genah Tenan, ngono ya ra cerita. ujar akal Git. Piye piye Kowe piye? dadi monten, aku sponsor. Bab napa sponsore? Songo bekonang. Ayo njaluk pirang liter tak kirim cekek. Oh, kuwi sing kondang bekonan saiki kondang lho, Mas. Undang napa? Sing di demo niku lak niki to Oh asline. lho. Lah kok iso? Bekonan ora krungu kabar jenengan iki. Aku lak ora tukang ngombe, Lah ku tukang napa? tukang gawe. Lah. Lho sing di demo sing gawe kuwi kok. Mangsaku Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar. Bawa, Ora bawa ketang apik. setitik dono swara.
Mas Anggit mawon nggih to. Weh lah kok terus Ado-ado kok kene lho, wong-wong kene wis hafal kok suaraku Mas Anggit mawon nggih. weh to. sing kula nek jenengan kula Mas Nggih. Akbar nang YouTube besok sing jarang enten niku Mas Ido. Ten YouTube sing jarang enten Mas Ido. Kuwi aja sing Jare jenengan ajeng duet karo Mbak Prigel. Ado-ado komedian mriki lho. Lah kuwi ora madeg dalang lho Mas. Nyanyi mawon Mas, nyanyi mawon Mas Edo duet kali. Nggih, Pak cocok Prigel. niku. Mungkin kula sawer nggih. Tenan. Niku pengusaha. Pasrah bongkoan Mas Badar karo Mas. Niki pengusaha lho Mas Pengusaha Edo saestu. niku. Nggih. Pengusaha mie nggih Mas nggih. Pengusaha mie. Pokoknya Mas Anu duet kali Prigel mboten ana apa Mas. Duet kali Mbak Prigel. Ning sing penting pesenane Anggit ampun dijak duet. Heeh, Mas Anggit wis booking. Sangka omah kuwi wis pesen aku. Wis booking. Pokoke aku gelem duet angger karo Bude Parsinem. Oh ya. Iya kali keloloten kuwi. Jangan lah iki. Mas Malah Edo. enak lho, wis kelet apa sik kelet lho. Ayo, sapa sing bawa? Monggo. Po bareng po Mas Anggit lho. Mas Anggit mawon, Mas Mas Anggit Anggit mawon. Mas Anggit yo iso lah aku. Weh, Hah? Bebas saya, bebas. Bebas, bawane bebas. oh ya gentenan ngono wae wong enek kancane pirang-pirang kok gentenan. Jane iso to Magister Wis nganggo kopiah ki wis kaya imam. Irene jane iso bawa ora to gitu iki. Aku karo Mas Edo iki kari ngamini. Awake dhewe mangkat kok Solo wong loro lho, arep bawae kok kaya rapal ngono kuwi. Lah sampean apal ora? Heh? Apal ora? Apal aku mau wis bawa ngono. Oh wis. Oh iya. Ayo Mas Anggit. Biasanya Bawa napa jenengan apa sing apal napa? Monggo, monggo. Sampean mawon, sampean mawon. Mas Anggit yo. Mas Anggit mawon. Jarang Mas Anggit. petuk aku. Nggih, iki kangen-kangenan karo Mas Anggit. Ya iki ana bawa. Ah, es. Bingung aku nek kon bawa. Anu manganu catetane wae. Heeh, apa? Wong goleke catetane. Jane kuwi ning isi ora nek pelajaran bawa to nggih. Yo ora enek mata kuliah bawa ora enek. Ora enek, kene pedalangan kok. Wah, buka HP. Dek. Sambung wanci dalu wae. Oke, ya wis, awak. Pelok, nggih. Nek kersane dipun tutukan wong ini bintangipun Sinten yo? Mbak Brigita. Oh niku nggih. Idola kula niku. Kula nggih ngidolaken kok. Saestu idola kula niku. Kula nggih seneng kok, kula nggih seneng kok. Oh, jenengan yo seneng. Seneng. Daerah Mangja. Tapi diam-diam aku. Oh iya. Padha aku yo ngono rek. Aku ora hafal tenan. Padha bar aku karo kowe padha bar. Domong ya. Ayo terus. Entar ta, Mbak, golekno HP-mu bukan. Oh, yo salah vakum ayo aja nganti kendho, Iku nek celak vakum angel ngunggahke suasana iku. Ayo. Ayo. Emanipun Yayi Wosakrami. Lah wis jan kaya Mbah Sukron kuwi jan. Nggih. Amin. Pama durung sun ingkang anggarwa. Kowe rasa noleh bir kita, noleh omase kuwi lho kuwi ya apal. Oh, Mas ya apa? Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi ayuta sambung rasa nadyan wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak tresno nat. Jujur ya, kalau kamu sering nonton drama pendek, jangan sampai kamu melewatkan ini. Aku sendiri pakai Pine Drama hampir Piranti Srono Piranti ya Mas? Dengan benda. Oh iya, HP lho Mas. Nganggo alat ya to. Bluetooth. Anu, aja langsung ditampani sih. Langsung anu wae. Gambar muka ngeglo. Matur nuwun Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar boleh. Nggih. Heeh. Sami-sami, Bali. Mas. Matur nuwun Mas Akbar, sukses Nggih, selalu, Astrobroto sukses selalu. Amin. Mbak Pesek, Mas Bimo langgeng salah. Langgeng, langgeng. Amin. Sing bawa sidane aku tok tadi mau. Nggih. Nggih bintang tamu bareng. Wah, perjret. Aku kopiah kok pisan. Go pecis ya. Jare duet sik to. Ya Allah, pun Mas. Nggih. Mbak Bir jumeneng Mbak Bir. Duduk. Heeh.